Waalaikumsalam. Berjumpa kembali bersama saya Wong Ganteng Sakdunya, subscriber setia. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas dalam percakapan ini karena saya naikkan dalam konten YouTube. Gimana Mbak? Wis apa le Mas? Soalnya wis subscriber. Gimana? Mas mau tanya ya Mas yo, kan aku pernah cerita sama Mas yo. Sekarang nenekku itu sudah aku kerja sama nenek kan udah 8 tahun 6 bulan. Terus 8 tahun 6 bulan tadi pagi nenekku jam 3 itu meninggal. Mantap. Yang tanda tangan nenek kan dulu pernah cerita ya Mas yo. Lupa yang Mbak. Itu loh Mas Andro yang baleni nih. Dulu kan saya cerita, kan saya ikut nenek, yang tanda tangan nenek. Siap. Kan saya bilang saya mau pulang tapi nenek nggak boleh nungguin neneknya pulang meninggal mati gitu. Sekarang kan nenek saya sudah meninggal tadi pagi jam 3. Siap. Terus saya mau tanya terus bagaimana gitu loh Mas Andro. Terus anaknya nenek itu bilang begini Mas Andro, biarin dah ngono, kamu ikut saya saja. Maksudnya kayak gimana, kan aku ini ikut nenek kontraknya, mau nerusin kontraknya nenek. Mas Andro tolong dijelaskan kalau nenek sudah meninggal saya harus bagaimana gitu. Cuman mau nanya kayak gitu. Nenek kan saya wis aku yang ngomong apa sampean masih yang ngomong? Aku yang ngomong. Jelaskan itu. Jadi kalau nenek sampean yang tanda tangan dan nenek sampean meninggal, sampean cair long service, Mbak. Dan visa sampean habis seketika nenek meninggal. Nah, yang dibutuhkan adalah semongcing. Semongcing itu surat kematiannya nenek. Oh ya. Nah, kalau anaknya yang mau ngejeng, ya berarti kan pindah majikan, ya proses lagi. Oh iya. Anaknya suruh ngejeng, tapi anaknya semua atau keluarganya suruh memberikan hak-haknya sampean. Long service karena meninggal. Iya, Mas. Jadi dan sampean wajib minta surat kematian walaupun dalam bentuk kopi, bukan sing asli. Iya. Jadi seperti itu. Jadi kalau sampean ngomong ke majikan, aturane aku mbahmu gak enek, ibumu gak enek, aku iki visaku sentek. Jadi kalau kamu mau ngejeng, ya ayo ke agent. Tapi bawaan surat kemeninggalnya mbahmu. Karena seketika itu hari itu juga itu visaku juga habis. Sampean ngomong kayak gitu. Jadi kamu harus, nah itu bilang ke majikan yang anaknya yang laki-laki, kamu harus menyelesaikan segala urusan ini. Kalau kamu nggak percaya, kamu tanya sama agent. Kalau kamu nggak percaya, telepono Lokungju. Lokungju itu labor department. Nah, berarti sekarang nenek sudah meninggal tuh visa habis ya? Habis. Otomatis entek wis. Otomatis hari itu juga. Nah, terus ya Mas Yo, pas saya kontrak keempat kan saya nggak pulang. Uang tiket saya sama uang cuti kontrak keempat itu belum dibayar juga loh Mas. Nah, ini yang harus diperhatikan. Jadi sebelum tanda tangan kontrak baru, sampean itu harus menyelesaikan semuanya tanggungan majikan. Ini yang teman-teman kadang-kadang nggak terlalu mikir. Jadi kalau kejadiannya kayak gini, sampean punya bukti nggak kalau misalnya kontrak keempat itu sampean belum dapat apa-apa semuanya, ada ret-retannya nggak gitu loh? Ada, belum tanda tangan itu loh. Nah, tanda simpen, nanti suruh nambahkan itu juga ke tanggungan majikan yang meninggal. Nanti kan tanggungannya sama anaknya, ahli waris yang menyelesaikan semuanya. Wajib itu. Dan sampean pun servis itu wajib Mas. Wajib, itu sudah jadi wajib. Tenan, Mas. Hah? Tenan ya. Alhamdulillah. Tak ngopi sampean Mas, tenan. Sandro tenan po. Kok ngerti sampean aku seneng kopi. Wis tenan wis pokoknya aku iki belum tahu 6 bulan Mas, lek cair tenan nek. Duh, kudu cair, Mbak. Ora nek cair, kudu cair. Kudu cair. Gak cair penjara ahli waris e. Iya nek iso sampean iso bantu ta Mas lek ngurusi ngenekan ki Mas. Duh, opo yang gak iso? Bukan aku kudu bantu. Kalau dalam hitungan 1 minggu 2 minggu
anaknya majikan ahli warisnya itu tidak bisa memberikan tanggung jawabnya, sampean takjak nang labor departemen. Udah lah aku mas. Yo aku yo budal wong oleh kopi kok. Syukur-syukur kan. Ojo lebih teko kopi apa meneh 8 tahun iku akeh gunung servise meneng wae wis pokoke mau tak kaya ampau. Pokoke ditulung. Kok iya makanya kan. Aku mas. Makanya kan yang harus sampean ambil adalah sampean harus tetap dapat bukti satu semongcing. Semongcing itu surat kematian bayi. Nah itu wajib karena kontraknya sampean kan atas nama bayi. Jadi kan yang berarti kan sampean yang sudah tidak dibutuhkan lagi karena ya memang meninggal kan anaknya nenek itu bilang gini, "Benowes gitu, kamu kerja di sini aja. Nek itu mau neruskan kontraknya nenek, aku ntar di penjara." Sampean harus ngomong, gak iso koyo ngono singsang. Enek aturane nang Hongkong. Nek gak ayo budal nang lebor, takon ngono. Nek gak ngono kowe takono ejen. Lah nek ejen kan kita nggak ngerti nih, dia mbelo sapa. Mbelo sing akeh duwite apa mbelo sampean? Pasti ngasih tahu. Terus lek ejen belo-belo ngono kok aku terus golek keadilan ngendi, Mas? Ya lebor, tenang. Saiki tenang, saiki ku sampean sing sange ku kongkon takok karo ejen. Nek dhek luwih jelas meneh takok lebor, ora usah takok ejen lho Kungji. Takonono nek mbahmu meninggal iki piye? Hakku apa ae ngono. Nek kowe mbah meninggal iki aku termasuk finish ya, Mas? Yo pol, ora finish tok, cair. Cair ku, Mas. Cair. Lagi Mas. Kudu cair, gak cair munggah pengadilan iki. Munggah lebor ae dhewe. Iki ya Mas, yo kontrak kepapat iki gurung dikekno duit tiket karo duit cuti. Terus kontrak terus bulan iki durung gajian. Terus ditambah duit libur meneng, yo ditambah long servis pir. Enek catetane apa ora? Sing apa kuwi? Ya iku mang kabeh. Setiap bulan tanda tangan aku. Nah, iku nek gak nampa yo enek catetane kurang kan kayak gitu. Jadi mbake meninggal. Kalau anak yang lanjutno, kowe kate nglanjutno. Enek tata carane sing sang ngono. Tata carane piye? Tata carane aku kudu pedhot dhisik karo mbae, kudu hak-hakku kudu tak tamani dhisik kabeh. Wis mari tak tamani kabeh, kowe kate ngejeng aku ya monggo, golek ejen. Ngono. Pokoke iki engko wis total ngono wis trimo bersih nang ejen ngono ae daripada kuwi ruwet ngono ya Mas. Iya, ya muga-muga ejene sampean apa jenenge ngewangi. Nah aku kan ndak ngerti jenis sampean. Nek jenis sampean aku lho ya gaspol. Gak ada rem. Lah kan aku kan iki berarti aku iki mbake meninggal berarti wis finish kontrak kan ndak ono masalah, Mas. Duh. Aku iki berarti golek majikan. Yo iya no, yo masalah. Visamu habis, Mbak. Iku masalah kok iso kayak nek masalah. Iya sing 14 dino iki berarti aku golek majikan. Ora enek hitungan 14 dino asline. Iya, 14 hari. Kapan? Selama 14 hari dia harus dapat majikan. Oh ya, 14 hari harus dapat majikan. Makanya ndang. Terus bisa nunggu bisa dua majikan kono Mbak Yuli nang. Lah jarine melu anake. Enggak, anake sing kaya tak omongno kae Mbak Vanis nabungku kae wegah. Oh iya wis sampean melu aku lho. Aku ya Mas, majikan iki gak tau sing pertama iki 4 tahun, bae mati pisan. Sing iki 10 tahun 6 bulan bae mati pisan terus sampai 10. Sampean sing cerita bahwa wah sampean iki malati. Menjogo mbah mesti mati. Mati tenan akhir. Kurang ajar lho. Lho iki ya enek meneh njogo mbah jare bojoku situk, ha? Gelem aku, Mbak. Nanti, Mbak. Ya mate. Ya mate. Sak omah loro, Mbak, Yul. Karo anak lanang tapi anak lanang kerja jarang mulai. Gelem nek aku ngono kuwi enak yang njogo Mbah tok. Mbah sik seger kok ora, Mbak, ojo susu. Meninggal. Wis mati pisan kok suwe-suwe ya Mbah kok jenenge. Cek seger. Iso aku apa ya, Mbak, lek anu Mbak delok-delok dhisik, Mbak. Kan aku ya butuh golek Mbak, cuman kalau anu lek golek majikan aku tek mulai dhisik ngono. Aku wis 5 tahun belum pulang blas, Mbak. Bisa. Boleh, enggak apa-apa. Bisa. Bisa. Oh iya.
Tapi Oh, sampean kan harus minta surat kematian. Semongceng. Yang penting itu semongceng. Iku wajib Kira-kira sampean. kapan aku njaluk, Mas? Kira-kira kapan iki? Ya, Saiki secepete. kok anak sik nangis-nangis kok. Sik Paling nangis. dia urung metu teko rumah sakit, sampai cari majikan dulu aja nggak apa-apa. Nanti paling 3 hari 4 hari meninggalin di rumah sakit apa di rumah? Rumah sakit, Mbak, jam 3 subuh mau. Oke, di rumah sakit paling besok atau lusa baru keluar. Keluar suratnya, jaluk sampean. Kopine aja nggak apa-apa. Apa foto by WA juga boleh. Oh iya. Ya Berarti saiki aku golek majikan majikan sih. Sampean kapan Iya. Rene nek pengen delok-delok jarene. Sampean mau main di mana, Mas? Kos WB. Minggu apa ya? Minggu aku main-main lah, biar lihat-lihat dulu. Hari ini ada waktu nggak? Minggu Setengah rame hari. ya. Mbak, saya kok disuruh ke rumahnya anaknya ini gimana loh, Mbak? Kok saya disuruh tidur ke situ? Kayak apa loh, Mbak? Anak iki kok goblok iki loh. Yo ora goblok lah. Aku mending nang Loh, kene. Mas, aku juga ngono ya apa loh? Lho, Jadi ini engkau mangane bilang, ngomong bingung oh. aku ngomong gitu. Woi. Mangane Gimana, ngomong Mas? oh. Aturane gak ngono wong, ngono lho. Oh. Aturane gak ngono. Aku kudune mbahku gak enek iki aku wis kudu visaku entek. Enggak, Makanya aku ngenteni semongcengmu. Aku arepe ganti Heeh. majikan anyar ngono. Terus tanggungane mbahmu kapan mbok wehno aku ngono. Tanggungane wong tuamu. Nek dhek ngamuk ngene. Oh ya wis sampean metu. Pamit. Jaluk semongceng. Apa nang rumah sakit, enek jaluk kopiane tapi yo gak oleh semongceng itu keluargane kudune. Kok aku tak jaluk baik-baik lah ngono lah, Mas. Ya makane kan sampean yo nek nang dikongkon nang omahe yo piye carane lah. Nek sampean gak gelem yo sampean kudu ngomong. Aturane kontrak kerjaku iku alamate mbahmu, bapak ibumu, gak iso nanggonmu ngomong baik-baik. Lho aku bahaya nek kerja nanggonmu, ngono. Nek mbahku wis gak enek aku entek visane tapi tetep aku kerjane gak oleh nanggonmu. Aku kudu nang kene. Ini ngomongin nih, Mas. Mami jare ngono. Wis aja sedih ya wong mak wis mati. Engko Cece iki lho meneng karo aku bakal njogo aku. Lah ngono pamitan nang mak piye ceritane, Mas? Lho yo, ya makane sampean jelasno ngono. Aturane gak ngono. Aturane gak koyo sing mbok omongno ngono. Paham gak? Paham, Mas. Sampean jelasno, yo mereka masih mereka masih berduka yo ngomongnya sing apik, aja koyo aku nyente-nyente kan, bahaya kan. Daripada nyawaku dhewe ketek aku di penjara gara-gara bantu majikan. Nah, aku wedi jokam karena peraturannya kan aku kudu nang omahe mbah. Dadi piye-piye wae aku kudu tetep nang ngone mbahmu iki. Yo gak apa-apa lah nek anjene sampai ngurusi urusane mbahmu mari ngono kan ndak apa-apa. Mbak meninggal gak boleh kerja. Tapi kalau mbahnya udah meninggal udah nggak boleh kerja. Lah, mbah meninggal sampean gak oleh kerja jirene bojoku malahan. Ayo piye terusan? oke aku nemen baik ya, Rek. Di rumahnya mbak nggak apa-apa tapi kan nggak kerja. Nah. Istilahnya wis putus. Putus. Berarti jam 3 tadi kontrak ini putus visaku. Putus. Hari ini putus. Hari ini putus wis sampean. Kalau mbakku mati imigrasi apa sudah tahu, Mas? Ya nggak tahu kalau Ya nggak tahu makanya saya mongceng itu tadi, Mbak. Kalau ada saya mongceng itu sampean cari majikan baru bisa tunggu visa di Hong Kong. Tapi kalau sampean mau mulai ya nggak apa-apa sampean mulai. Tapi yo kongon beresiku kabeh. Makanya kan ngomong nang agent. Ya. Agene. Jadi agene kon njalukno saya mongcenge sampean pisan. Sing ngomong agene. Agent jawabannya gak enak ambek sampean budal lebor ae dhewe. Tolong nggih Mas yo. Gampang lah lek karo Starbucks kopi tak borong kok sak kresek. Pokok bonus cair ya, Mas. Loh, berarti lah bukan meninggalku bukan servis wajib, Mas. Wajib, itu jadi wajib, Mbak. Sampean kudu nampa. Bukannya jarine arek-arek ngomongnya iku lho ndak wajib ngono kuwi aku jono-no. Sampean gak koncone sampean ora ngerti aturan kok. Lek sampean yo ngerti lah percaya nang sampean aku berarti koncoku udah gablek jane aku jare ngono. Tergantung majikan ngono, mbok mati mburang ngono. Ya berarti dhek gak sinau. Aku sinau bendino, Mbak. Berarti lek nenek sing dijogo meninggal long service wajib. Nenek meninggal iku salah satu
apa jenenge keuntungan. Oh. Apa meneh jogone sampai 19 tahun. 20 tahun Iki itu wajib. 8 tahun piro iki Mas? 8 tahun 6 bulan. Bojoku sing iso ngitung. Wis akeh lah, Mbak. Oke ya Mas, cukup nggo tuku kopi karo sampean kok wis ya karo Mbak karo Miss Yuli. Nek gitu ku sapi. Kayak tuku sapi aja bojoku kenek kok. Bayangno. Alhamdulillah sik ditambahi duit tiket sing winginane alhamdulillah mulai sik 2 wulan aku nyambangi Bapak. Iya. Lah kok Penting itu. majikanku ndak gelem anu aku Gelem. bantu ae Mas. Gelem, Mbak. Proses itu bisa gelem. Ya kudu gelem wong sampean pengin mulih kok. Nek gak ngono ya sampean mulih sik. Tinggal nanti sekarang. Terus Mulai dulu. proses. Sampai tinggal di mana sekarang, Iya. Mbak? Untung. Oh, cedek. Ya makanya kapan Rene? Setengah hari lah, cari waktu setengah Minggu hari. ae lho Mas, kesuk ya ora apa-apa nginceng-incengan sih. Minggu rame, Langsung Mbak. ketemu majikan. Oh, minggu rame. Yan, kamu minggu Aku iso ora? Aku durung menjelaskan dengan anake Mas, lek visaku iki entek. Makane anake iki kok nggone klambiku rono terus iki mau kok pergi kowe turu kene klambi suwen kabeh ngono. Padahal pegawai kantor kok ndak paham yo. Boleh menolak, dijelaskan. Bukan aku ndak mau, kontrakku iku nang omahe mbae. Jadi aku harus stay di rumah mbae. Aku gak oleh kerja sak liyane panggon kene. Heeh. Nek gak percaya takok oleh Pur. Kowe nek gak percaya takok ejen. Nek ejen gak iso jelasno ya takok Lokung Ji. Ngono lho, Mbak. Sampeyan ngomongnya alon-alon karena mereka lagi berduka kan. Ya yo kuwi sak sulitan Mas, mampir Enggak, ya bukan sak sulitan. Aturan is aturan. Aturan tetap iya sih, aturan. Mas bener. Jadi jadi cuman lek jogo nenek, lek neneknya meninggal long service wajib wis. wis aja takok long service saya saiki iki nasibmu dhisik iki lho. Jadi saya Ya mau aku tak boleh majikan kok ketemu Miss Yuli lek kapan sih? Lek saiki ra iso si anane. ya bojoku Senin ya apa ya? bojoku ya butuh Senin? bojoku butuh datane sampean, foto, paspor sembarang kalir. Gen dudono Kan nang aku nang majikan anyar piye? oh jogo mbah tok karo majikan lanang. Ya tambah enak lho. Oke ku. Iku wis Oh iki lek majikan wedok orang tua kenyah. job pilihan orang-orang sedunia itu jogo mbah terus mau ambek mbae ambek anake lanang iku wis pemene anake lanange duda tuwek nenek sampean rondo ya masuk tapi enggak tahu sampean Rondo Mas, rondo. Ya ampun kok lek cepot nang rondo mar. Umur berapa lagi? umur piro sampean 4379. oke gak ada masalah jadi nek anake lanang terus Joko tuwek lah ketoke yo nyambung iso-iso. Soalnya kan arek lanang gak rabi-rabi terus saiki manggon nunggoki karo wong tuane iki kan wong setia nunggoki. Pokoke arek lanang sayang karo mamae ku asline setia kayak aku. Lek wong lanang mungkin ndak sepiro ribet mungkin no. Majikan sing sang tuwek peran Joko tuwek. Iya, nek Joko tuwek kan wis apa jare lah intine. Yo intine kan dia iku sayang karo mbae lah. Wong buktine. Ya wis aku tak jelasno nang siuce ku dhisik wis ngono lek aku iki entek wis alon-alon ya Mas ngomong ngono. Karena mereka barusan berduka aja sampai ngeden-ngeden terus yang aku butuhkan itu saya monceng surat kematiannya mbae dalam bentuk kopi atau by WA nggak masalah. Aku perlu itu. Terus aku visaku putus dan aku gak iso kerja. Iki peraturan ngono ngomong. Iki peraturan terus ya aku tetap nungguin nang kene. Terus karepe keluarga piye? Ya aku yo golek majikan, aku yo butuh golek duit nek. Kowe kudu melok aku. Yo engko dhisik. Aku tak nang ejen sik. Aku mel awakmu apa ya mau iku mantune kan. Lah bae sing perawan tuwek iku sing pacare wedok kuwi Mas. Kan tak omongno piye. Oh. Heeh. Oh, ya. Oh, sampean tahu cerita iku ya. Ya iya iku saiki kecil wis bae wis
wis meninggal berarti wis oleh move on tenan kok aku malah menang karo dhek emang selama ini sambati aku yo dhek. Nah, ya berarti kan dungane sampean baik tuh. Bayar yo. Mas iku mbae yo wingi isu jam 10 Mas nang RS terus kon nginep jam 3 langsung dano umure Mas. Sampean api meninggalin nang rumah sakit, nek meninggalin nang omah interogasi sampean. Mas winginane kuwi Mas anak iki ndak moro-moro aku telepon ngene sing sang. Tolong anu mbae iki digo rumah sakit to, aku wis kepeden lho Mas. Yo telepon lho. Rumah sakit. Yo sampean telepon songo-songo, sampean dhewe sing telepon. Lah nek majikan kesuwen kene ngene gak enek yo sampean telepon dhewe. Daripada sampean yang mumet dase. Songo-songo teko. Nah, mangane rungokno aku ngomong. Jadi karena kali ini kejadian sudah untung buat sampean ya otomatis. Tapi kalau besok lagi sampean melihat situasinya kritis, kalau anaknya kabeh wis mbok kabari tidak ada direspon, sampean langsung 99 telepon polisi. Iya enggak apa-apa, polisi munggah digo nang rumah sakit, ben matine nang rumah sakit. Begitu sampai mati nang omah, wo dawa iku sampean ditokak takoki dhisik. Bukan masalah menurut saya, tapi setidaknya dadi rodok ruwet ngono lho. Enggak ada masalah, tapi rodok ruwet gitu loh. Saiki masalahnya aku teng golek majikan ae lah Mas, liyane ndak anu nyawaku dhewe harus majikan 14 hari iki wis. Senin ya, Mbak. Aku Senin rono wis tak ketemu sampean Mas, Mbak Yuli sik ketemu-ketemuan sih. Ya oke, pokoknya digawa kabeh datane ya. Iya, pastilah iku, heeh. Oke. Berarti engko lek ana apa-apa kok njaluk bantuan long service ae Mas, ben kena nggo ngopi-ngopi kok Mas ya. Karo Mbak Yuli. Urusan kecil, Mbak. Urusan utang ya, tak. Sampean kecil majikan anake bae, duwike bae oke, tapi kan wis warisane mak lampir ya mbunge imburane. Ya kudu diwehi lho, sampean iki piye sih kok? Kudu. Sampean iki kudu nampa. Piye sih? Iya wis. Sampean kudu nampa nek gak nampa. Gak nampa ya munggah pengadilan, budal, labor, departemen wis jelas. Kok iso lho. Wong aku nang pengadilan tak labuhi apa meneh cuma nang labor. Kecil. Labor ke pengadilan nama aku kok dihakimi apa ora kuwi, Mas? Labor iku sing bagian ngurusi hak-hake pekerja, Mbak. Iki nang labor dhisik. Labor wong Hongkong iki manut karo pemerintah. Dikai surat ngono wis iya oke ngono lho. Ora manut karo pemerintah ora ya pengin jokam. Wong Hongkong kan wedi karo jokam. Ngerti jokam ora sampean? Ngerti penjara. Kudune sampean lu ngomong bahasa kantoni karo mbae ning kene mbae ora ngerti Inggris. Kudune sampean lu ngerti timbangane aku. Ya alhamdulillah lek karo bicara iku oke lah Mas lancar. Alhamdulillah lah masih kadang-kadang nggak ngerti bakul pasar ku ngomong apa. Bakul pasar niku. Guyu malahan. Ya, iya wis, gak usah bingung ngomong ya. Baik-baik karo anake. Karo dadae karo nonane. Dibantu kok ya Mas ya soal kuwi ya. Matur nuwun. Ya pokoke aku ditukokno kopi kan aman. Aja tok kopi Mas, tenanan. Sing kate mangan apa jenenge? Sapi Wahyu. Aku gak seneng, aku sambel bawang ae nang omah karo tempe. Sampe mangan masakan Thailand wis pokoke lek keluar cair bismillah wis pokoke. Cair sampean mulih dhisik nang omah. Heeh. Golek majikan sih Mas. Iya, golek majikan terus mulih. Heeh. 2 bulan. Gak sampai sampai paling 10 dino bisamu medun. Mas. Ya enggak, nanti dibicarakan lah Senin. Oh iya. Gampang. Oh sampean jenis yang tanggung jawab ini seneng ya wis lah. Iki baru kali iki aku golek majikan anyar meneh setelah sekian tahun. Enggak tahu jarine aku diterminit. Pabrik aku enggak tahu Mas, selalu finish kabeh. Bagus. Sapa mengerti anaknya dudo pisan kan kena digarap.
Yang kok lek minggu ketemu Senin wis Mas anak-anak waktu tak rono wis. Nggak omong-omongan. Yo ora enek waktu, kudu duwe wektu kok ora enek. Ya kudu lah wong nyawaku 14 dino daripada mungkin pengkis. Oke. Oke lah. Senin ketoke wis enek semong cing, sampean njaluk semong cing ae. Senin. Ya, kopi, Aku tak jadi- omongno halus-halusan Nah, halus ngomongnya halus. Tapi anake Mbak kok ngomongin Mas, tolong dibantu sampai Mbak finish kabeh ngono ku piye sing angkane ngono ku Mas. Yo ora maksudnya kan nek wong tuwek iki kan nek kene kan adate nek sing diobong, nek sing 40 dinane nyepaki ngene nyepaki ngono. Lah dhek mungkin tahan, nah, sampeane sing ngurusi. Lah sampean tinggal gelem apa ora. Sebenarnya itu sudah bukan tanggung jawab sampean, ngono lho maksudnya, ngerti enggak? Wis mati wis putus kontrak. Cuman kan ada kadang-kadang arek-arek iki sing terlalu deket sama mbae, akhirnya ya wis lah aku masih golek majikan terus ngomong karo jene aku metune cek tanggal sakmene ngurusi mbae, nah, nulis surat nang imigrasi kan gak masalah. Kan koyo ngono Mbak asline, kedekatan hati berarti kan kayak gitu sampai bae mari kan enek sing koyo ngono sampai diobong awune bla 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 Oh, bla. Mas, matur nuwun nggih Mas, anake Mbak telepon nggih Mas. Yo siap, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman semuanya lah luar biasa ini ya kan. Ya bae meninggal. Ya, yang dirawat dan dijaga ATM-nya akhirnya meninggal. Nah, prosedur meninggal di rumah dan prosedur meninggal di rumah sakit ini agak sedikit lebih mumet dah sih. Jadi sebaiknya ya nanti pesan saya kalau seandainya melihat kondisi dan keadaan yang dijaga itu koyok mengkis-mengkis dan bahaya, secepat mungkin teman-teman telepon 999. Laporkan kondisi dan keadaannya sehingga ambulan nyampe, jangan sampai kejadian meninggalnya di rumah. Walaupun ya kita nggak ngerti ya namanya malaikat kan kadang-kadang tengok-tengok nang omah. Ora tengok-tengok nang rumah sakit, nek wis tengok-tengok nang omah ya wis. Piye meneh, tapi nek selama kalian bisa nelpon segera polisi, anak-anaknya nggak ngerespon, keluarganya nggak ada ngerespon, langsung polisi. Biar cepat ditangani, kalau ataupun meninggal di jalan sampean enak. Tidak banyak cincong-cincong curut. Oke, itu saja dari saya. Sekali lagi keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.